Jenengan semerap salat 5 waktu iki saka pundi? Saking pundi, Bu? Ana sing muni, sembuh melok-melok ae. Jenengan saged semerat salat 5 waktu niku nggih saka ngaji. Nek jenengan biasane wonten ustadz nggih belajar saka kiai. Kiai ini belajar saka pundi ya saka kiyaine maneh sampai sanate nyambung tenggene Kanjeng Nabi. Makanya kalau nderek nyuwun tolong putra-putri kula jenengan jangan sampai ketakdiman kepada gurunya hilang. Apapun kondisinya, bagaimanapun situasinya. Itu yang harus ditekankan. Nek jenengan muni, lapo kok belajar kok saka kiai, kok gak langsung nanggone Kanjeng Nabi. Kula baleni malih, ibarate Kanjeng Nabi menika sumber mata air. Kula jenengan kepengin banyune dan air ini tidak akan sampai ke kita kalau tidak ada paralon. Kula baleni malih, nak boten wonten paralon. Nek tenggene mriki ngarani paralon napa? Paralon. Kiai-kiai niku ibaratnya paralon yang mengantarkan ilmu-ilmu menika nyampe tenggene awak dhewe. Lah awak dhewe saniki kantun ngelakoni ojo sampai putra-putri tidak takzim kepada gurunya. Nyuwun sewu, Bu. Nek zaman biyen jenengan semerap ada peribahasa begini. Guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Sekarang peribahasa itu sudah nggak ada. Malah lebih parah, guru kencing berdiri, murid mengencingi gurunya. Soale akeh arek wani nanggone gurune. Wonten apa kata? Ojo nang gurune karo wong tuane wani. Nggih napa mboten? Jenengan tasih emut zaman biyen nak ditimbali tiang sepah, Nduk, dalem. Saiki, Nduk. Apa? Nah basa mriki napa, Bu? Apa? Tolong tukokno gula sediluk ning warung, Nduk. Wis ora gelem budal mergo tangane wis kadung nyekel. Wonten apa kata? Sing biasane gawene nyekel HP niku anake napa ibuke? Baleni maneh. Sing biasane gawene nyekel HP wae sampai ora ngerti waktu anake napa mbokne? Mboke napa pakne? Malah sing marahi nyekel HP niku mbokne. Tenggene mriki nek nimbali mboke nggih. Mama opa. Mama kemana? Ngarit sayang. Mama kok ngarit? Yo mboke nek lanang pake. Apa-apa. Ngene Bu. Bu, jenengan, Ibu. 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 Jenengan nek memberikan panggilan, nek nguruki anake nyeluk wong tuane, itu kalih dicocokno ambek wajahe nggih. Ojo angger diuruki nyeluk mama papa. Ya ambek dicocokno ngono lho yo. Ya pake toh. Mboke. Nek tenggene Surabaya niku rata niki ibu, ayah. Ono maneh umi, abi. Utawa biasanya nek wong mari mulai umroh gak gelem celuk ayah ngono gak gelem abah. Mriki wonten Bu. Jadi mulai umroh diteluk karo tanggane, Pak, gak gelem. Aku mari mulai umroh. Ojo celuk, Pak, celuk abah. Wonten? Ana wong wedok mari mulai umroh, ibu-ibu. Bu Siti, sampeyan aja celuk aku Bu Siti. Aku iki mari umrah. Celuk Numi. Wonten apa kata? Kata, ya ora apa-apa. Kan panggilan itu kan ya namung sekedar panggilan saja. Jenengan nek misale kalih anake nek anak wedok nimbaline napa? Nduk. Berarti jenengan saged nimbali kula, Nduk.
Jenengan sampun kenal kalih kula napa dereng? Hah? Oh, sampun kenal. Alhamdulillah. Teng pundi? Cene mak-mak HP iki. Berarti nembe niki ketemu kula? Nembe niki? Pantesan kok kayak gak tau ndelok wong ayu ngono lho. Sallu ala Nabi Muhammad. Kon, berarti putra-putri kula jenengan jangan sampai tidak takzim kepada gurunya. Nak jenengan semerabu, ada sahabatipun Kanjeng Nabi asmanipun sahabat Ali bin Abi Thalib. Jadi Rasulullah itu punya 4 sahabat terdekat. Siapa saja? Abu Bakar, Uratnya outblas. Rasulullah itu punya 4 sahabat terdekat. Siapa saja? Abu Bakar, Selamet, Supri. Ayo ta Bu. Om ancane mboten hafal ta? Yes, Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin, Utsman bin, Ali bin. Ada sahabat Rasulullah namanya Ali bin Abi Thalib. Sahabat. Gak kuat aku dulu wajah jenengan. Sahabat Ali bin Abi Thalib itu ternyata pernah berkata, aku adalah budak orang yang mengajariku walau ayah meskipun cuma 1 huruf. Meskipun nek sak huruf tak aku diurui karo wong iku, aku budake. Saking takdime kalih gurune. Makanya gak ngapunten jenengan kok semerap putra-putrine dikon salim tenggene gurune kak mboten purun, diurui salim. Jenengan ugi, oh napa bentuk takdimnya, bayar SPP, ojo nunggak. Ono ta wong tuwa sing tenggene mriki TP ki SPP nunggak. Biasanya wong sing gawene nunggak SPP ku biasanya kudunge warna coklat. Iya, heeh. Iya, bah, panitia coklat lah ya wis. Ya nek gak warna coklat ya biasanya kudunge warna kuning biasanya. Ya nek gak warna kuning kudunge warna ungu. Nek gak warna ungu ya kudunge warna biru. Nek gak biru ya kudunge warna ijo. Nek gak warna ijo ya kudunge warna gak pokoknya gak ireng gak termasuk. Nek wonge kudunge warna ireng iku SPP gak tau nunggak solihah. Sapa muni preketek iku? Alhamdulillah. SPP aja sampai nunggak, anak-anaknya kudu ngaji. Jangan sampai tidak ngaji. Jangan semerabetan. Nah, ono lagu kados ngeten. Katekno sira kabeh rikala zamane Nabi, sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengaken mendewet tok rek. Jenengan kudu muni ji. Pripun niki sampun napa lanjut? Terus pegel napa dereng? Ayo muni ji. Yo engko. Ya maksudnya kok iku nganggengaken ngono lho yu. Meneh muni ji nggih, makane nggih. Gak ngertenono sira kabeh. Nalikane ana sing siap iki mari muni ji iki. Nalikane para berjuang ing tlatah Jawi derek tuntunane kok sok naji ku lho nek na yo bi regu adi sik jajal iso tagak sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengaken derek tuntunane pinter regu A. Regu B. Iku
langgengaken ngah derek tuntunane nah. Ya api-api. Lumayan. Ya ayo regu nyelempet. Ayo. Sahabat tabi'in lan para wali iku nglanggengaken ngah. Gak enak ngono. Delon tak iki lho regu bela enak. Iku nglanggengaken ngah. Duh enak ya. Derek tuntunane nah. Duh api. Ayo coba telegu regu. Iku nglanggengaken ngah. Oh gak enak cek. Gak enak. Delok regu B. Iku nglanggengaken ngah. Derek tuntunane nah. Kak, iki regu akeh hutang iki. Ayo. Gatekno sira kabeh. Rikala samane nabi. Sahabat tabi'in lan para wali iku nganggengaken ngaji. Ngertenono sira kabeh. Nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi. Derek tuntunane nabi. Ngaji tansah dadi gegerane insani. Wong mukmin senenge ngaji. Nyanyi tak enak-enak no. Kono mek ngene tok. Wah. Muni. Iki lho lambene muni. Lagu cek mau muni. Kene. Kak, aku mau ndelok kene sebelah kene tok. Muni, Bu, muni. Muni nggih? Ayo coba muni. Ayo coba muni. Ngene lho, Bu. Nggak. Iki tuban daerah apa sih, Bu? Gak maksudnya kok ngene wargane. Ayo muni. Sing keri. Terus. Nah, gak enak ngono, Bu. Ngene, sik meneng. Nggih. Tengali. Ana papat, rungokno dhisik reguce. Ana papat. Sing keri cokot boyo biasa. Sing kedua munggah. Sing keri cokot boyo. Sing ketelu ana mandeke. Sing keri cokot boyo. Kepapat cepet. Sing keri dicokot boyo. Nah, saged to? Ana pira? Papat, tangane karo hitung ya. Ayo, regu A. Meneng. Ora oleh ono sing ganggu, regu A soalnya tangane wis siap iki. Ayo, 1 2 3 sing ampe munggah sing keri. Ya, enak. Ana mandeke. Sing keri. Cepet. Ya gak ngono, Bu. Sing keri cokot boyo. Ya karena dinikmati. Wis kadung ngitungi tangane. Ayo regu B. Sing cepet tapi ojo sekar cokot boyo. Sing keri dicokot boyo. Ngoten nggih. Wis ayo regu B iki harapanku iki. Awas ate ora iso. Ayo kabeh liyane meneng. Ayo. Sing munggah. Sing keri. Ana mandeke. Keri. Ana dine. Sing keri.
Tepuk tangan untuk Regube. Ayo, meneng kabeh iki mau cengok-cengok iki. 1 2 3. Gak enak reguce. Make tomat nggih. Tomat. Bu, cobi ngeten. Saniki sedaya tangane diangkat ngeten. Kabeh. Sing angkat tangane tak dongakne iso budal haji. Budal umroh. Sing gak ngangkat tangane tak dongakno entute basin. Tangane kabeh. Gatekno sira kabeh. Rikala zamane Nabi, sahabat tabi'in lan para wali iku manggengaken ngaji. Gertenono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi derek tutunane Nabi. Ngaji tansah dadi gegerane insani wong mukmin senenge ngaji. Sing tepuk tangan tak dongakno iso budal haji. Mburi gak usah melok-melok. Ket mau gak tepuk tangan. Bu, napa kok kula ngengken jenengan ngangkat tangan? Jenengan ngangkat tangan iku melu ajarane sapa? Berarti jenengan kudu ndelok husnudone. Kula ngengken jenengan ngangkat tangan, yo asalkan tidak berlebihan. Kula ngengken jenengan ngangkat tangan, kenapa? Menunjukkan kalau kita semangat. Yang kedua, tujuan kula ngajak jenengan mengangkat tangan dalam rangka pamer gelang. Yo kan neman wis tuku gelang ora dipamerke. Dipamerke mboten napa-napa. Malah biasanya ketara nek pas wayahe riyo lho Bu, Riyadin. Kaya bodo. Salamane wong duwe gelang karo ora duwe gelang kan beda. Nah sing duwe gelang biasanya salamane kaya sepurane ya. Ana wong kene sing kaya ngono wonten? Wonten apa kathah? Tiyake dugi to mriki? Kudunge warna coklat. Iso ireng iku lho. Bon, balik. Shallu ala Nabi Muhammad. Bentuk cinta kita kepada Rasulullah yang pertama adalah dengan banyak membaca sholawat. Lagu sing dinyanyikke sik tas niki. Sholawat napa mboten? Nggih. Sik tas niki lho, sholawat napa mboten? Mboten. Berarti kudu iso mbedake pundi sing sholawat, pundi sing mboten. Sing keri cokot boyo sholawat napa mboten? Mboten. Allahumma sholli wa sallim. Sholawat napa mboten? Sholawat. Cek meneng. Ala bali walan tadali. Sholawat napa mboten? Deh. Baleni Kak. Kudu saged bedake sing pundi sing sholawat, sing pundi sing mboten. Makane gek ngapunten, anak-anak kula jenengan jangan sampai tidak bisa membedakan. Ojo angger Arab sholawat. Pernah kepireng mboten ana arek nang nggone masjid pujian wala umrikit lakin talikit teni inta. Sholawat napa mboten? Mboten. Sing sholawat ya sing biasa-biasa lho Bu. Sholli wa sallim. Nah, iku sholawat napa mboten? Sholawat. Nanti kudu saged bedake, ojo angger Arab dianggep sholawat. Lah terus, nak niku mau sing kari cokot boyo, gono sholawate, lah kok dinyanyekke? Ya kan belajar dari syairnya. Ojo sampai keri mengko dicokot boyo. Lo maksudnya napa? Ya ojo sampai gak ngaji. Anak-anak kula jenengan wajib ngaji.
Kenapa Bu? Karena bedanya yang ngaji dengan yang tidak ngaji itu begini. Sing ngaji gadah masalah nopo mawon melayune nang Gusti Allah. Saniki jenengan bagian jawab Allah, ngoten nggih. Duwe masalah melayu nang Gusti, ati gak tenang melayu nang Gusti. Duwe hutang sumpek dungone nang Gusti. Tapi kan gene arek sing ora ngaji, dagangan gak payu melayu nang. Duwe masalah karo tanggane melayu nang. Ati gak tenang melayu nang. Cinta ditolak melayu nang. Wonten apa kata? Mriki wonten. Tiange ndugi, kudunge werna. Kok ireng, Bu? Bu, wau janjiane coklat lho, Bu. Mosok kudung ireng melayu nang dukun. Baleni maneh. Sing gawene melayu nang dukun biasane kudunge werna. Sing gawe kudung ireng nang kene ora mek aku tok yu. Nggih, lho, ayo kudung ireng sing jenengan maksud wonge nang isor panggung apa ning dhuwur? Wis aku tak mulih ae. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Mane gek ngapunten nyun sewu anak-anak kula panjenengan harus ngaji. Ben apa? Ben melayune nang gone Gusti Allah. Nek melayu nang dukun bahaya. Ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan. Ke dukun Jombang, dukun Jombang. Ke dukun Ngawi, dukun Ngawi. Astagfirullahaladzim. Dikongkon nyauti ngene lho pinter. Dikongkon nyauti sahabat Kanjeng Nabi. Makanya yang pertama kali ditanamkan terhadap anak itu apa? Tauhidnya dulu. Nanggone Gusti Allah dhisik. Jangan sampai menyekutukan Allah. Soalnya gak nyuwun sewu Bu, ketika jenengan punya bayi nembe lahir perucut yang didengarkan di apa basa Jawanya telinga itu apa? Sing dirungokke tenggene kuping niku sanes matematika, sanes IPA, sanes bahasa Inggris, nopo? Kalimat la ilaha illallah. Allah dulu yang diajarkan terhadap bayi loh Bu. Bayi apa ngerti Bu? Tapi kan pertama kali ucapkan tenggene kupinge lare, nggih menika napa? Allah, Allah, Allah. Mane nggih ngapunten Bu, nyun sewu. Putra-putri kula jenengan jangan sampai tidak pernah mengucapkan la ilaha illallah. Ya dijak ngaji kados ngeten. Ya kula seneng. Mas yo wong modele Telaga Agung yo ngene budal ngaji. Ana sing model kaya ngene, ana sing lungguh sila, ana sing sembojong. Ana sing karo nyusoni anake. Wis gak usah ndoleki sing ngendi wonge. Wis kula nang ndukur panggung ki ya ketok kabeh. Mboten napa-napa, sing penting mboten napa-napa, Bu. Berapa banyak orang yang tertolong karena banyak mengucapkan la ilaha illallah. Nak jenengan niki sampun pegel napa dereng? Nak jenengan semerap Bu. Dulu itu ada raja. Jadi ana raja. Raja niki itu sombong. Angkuh. Napa nek basane wong mriki sombong napa? Basa Surabaya iku ana basa melete. Napa? Wong Tuban napa? Mekete. Kete-kete. Napa? Leta. L apa N? Oh, eta ete. Hah? Lah iya eta ete. Oh, keta kete. Dadi ana raja ki keta kete. Kete keta. Sombong. Sampai sombongnya pada titik final. Sombong yang sampai melecehkan nama Allah.
Akhirnya apa? Rakyat iki padha ra seneng kabeh. Wis ayo diparani ae raja iki. Ae digeruduk ae raja iki. Akhirnya napa? Raja digeruduk. Tapi sederenge berangkat, rakyat iki padha sowan tenggene petingginya. Assalamualaikum. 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 Kom. Waalaikumsalam. Ngapunten niki kabeh padha ngeruduk raja. Arepnya apa? Niku soalnya raja melecehkan nama Allah. Sik, aja gerusa-gerusu, semrap basa gerusa-gerusu nggih. Aja gerusa-gerusu, aja gupuh. Ayo musyawarah dhisik. Rakyat wis tidak bisa dibendung. Akhirnya apa? Semua rakyat pergi menemui raja. Masya Allah, rajanya digeruduk, tangannya ditaleni. Napa nek basa Tuban ditaleni napa? Di bondo, tangannya dibondo, sikile dimasukkan ke dalam bejana, semrap bejana. Bejana itu kuali. Iku lho sing gawe ngangsu jarene. Kuali besar. Ini kalau wajan kan buat goreng, yang buat godok endong, gendok, dimasukkan ke dalam gendok. Lho kok guyu ngapa? Gendok kan, dimasukkan ke dalam gendok. Kuali besar, tangannya dibondo, sikile dibondo. Di bawahnya bejana ini dinyalakan api. Jadi nek wong Jawa ngerani digodhog. Manten ngoten. Raja niki kerasa awake panas. Dia meminta tolong kepada berhala yang dia sembah. Jadi raja niki kafir, Bu. Ana berhala namanya Lata. Lata! Tolong! Lata! Lata! Tolong! Ada berhala namanya Uzza. Uzza! Lah pokok jenengan sing tolong. Tolong. Ada berhala namanya Habil. Habil, tolong. Makanya nek jenengan duwe anak aja dijenengi Lata, aja dijenengi Uzza, aja dijenengi Habil. Tak eling-eling maneh ternyata biyen SD niku kula nate duwe kanca jenenge Habil. Lah nek wis kadung ganti, dibancaki maneh. Golek jeneng sing apik. Apa nama yang bagus? Yang ada kata Ahmad, Muhammad, atau Abdun. Napa? Roizin, Faizin. Apa jenengmu dhewe? Mantun ngoten raja kerasa panas. Kerasa awake panas, gak kuat. Sikil panas. Awak, ayo jenengan muni, sikil, awak, sirah, gorokan, nek panas ojo lali ngombe larutan cap kaki. Bahkan raja ini bukan hanya sekedar merasakan panas.
awak-awak panas kabeh. Sikil-sikil panas kabeh. Sak dodo-dodo panas kabeh. Napa, Bu? Kaget, nek kaget aja lali ngombe laru tancap kaki. Sing sikile ana 3. Jenengan sikile ana 2. Pun monggo nginum rumiyin. Sampun apa lanjut? Mantun ngoten, akhirnya raja niki di titik terakhir mau meninggal, ternyata raja mengucapkan la ilaha illallah. Loh, raja niki kafir, tapi ngucap la ilaha illallah. Jenengan tahu apa yang terjadi? Ternyata marine raja ngucap la ilaha illallah, udan turun, Bu. Api mati, raja gak sido mati. Diselamatkan oleh Allah karena mengucapkan la ilaha illallah. Makanya nopo pas waya Fir'aun kate mati, kate mboten wonten. Itu mulutnya, lambene niku disumpel gawe tanang liat kali malaikat Jibril. Kenapa? Karena takut Fir'aun mengucapkan kalimat la ilaha illallah, manten ngoten Gusti Allah nyepuro. Jenengan nek kepengin sedone husnul khotimah, meninggal yang dalam kondisi mengucapkan la ilaha illallah, semasa urip ya kudu sering ngucap la ilaha illallah. Mergo nek mboten saged, Bu. Jenengan saged tak ngrencanakne, aku meneh pokoke nek mati, aku tak mati pas wayahe sembahyang. Saged napa mboten? Mboten. Aku meneh wong kene iki koyoke gak wedi mati. Meninggal yang dalam kondisi mengucapkan la ilaha illallah. Loh berarti caranya bagaimana? Ya ngucap la ilaha illallah. Gak iso direncanakno, Bu. Saged napa mboten? Oh jadi kira film Indosiar. Jenengan film Indosiar kate mati, ngucap la ilaha. Gak iso direncanakno, mboten saged. Nak mboten kulino, gak iso. Ana wong muni, menene aku mati, aku nek ditakoni karo malaikat, aku wis ngerti jawabane. Kan malaikat takon, "Marabbuka, siapa Tuhanmu?" Aku wis ngerti jawabane, Allah. Sampeyan gak salat? Gak. Kan aku wis ngerti jawabane. Siapa nabimu? Nabi Muhammad. Sampeyan gak salat? Gak. Kan aku wis ngerti jawabane. Gak iso, Bu. Gak bisa. Al-yauma nakhtimu ala afwahim wa tukallimuna aydihim wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Akan ada masa di mana anggota tubuh kita dimintai pertanggungjawaban tanpa mengucapkan apapun. Lambene napa? Basa lambe napa nggih? Mu alus-alus. Basa Tuban aluse. Nah, aluse congore jenengan. Kula oleh basa iki teko pinggir, Bu. Lambene jenengan niku mboten saged buka. Yang menjawab siapa? Anggota tubuh. Mata digunakan apa selama kamu di dunia? Digunakan untuk apa? Mata menjawab, aku digunakan untuk ngentep wong wedok adus. Tangan ditanya, tangan digunakan untuk apa kamu selama di dunia? Aku digunakan untuk bersedekah. Aku digunakan untuk berinfak. Dia yang bersaksi, lambene kula jenengan gak iso jawab. Meskipun jenengan wis ngerti, bakalnya ditakoni siapa Tuhanmu, siapa nabimu, bagaimana amalmu, sing jawab duduk lambe, tapi anggota tubuh. Do you understand? Yes, paham ra paham pokoknya muni. Mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Oh, sembuh. Mari kita gunakan pertemuan kita ini setelah ini kudu urip sing luwih barokah, tambah happy, ngoten nggih? Tambah happy. Bukti cinta kita adalah dengan banyak membaca
sholli wa sallim daiman ala sholli wa sallim daiman dawal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada monggo sholli Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Nah, ya tepuk tangan Bu. Mari bimang qad wahada. Ngono lho Bu. Lah piye iki sampun apa lanjut? Lanjut apa? Emang mari ngeten Bu, mantun kula bimang qad wahada. Jenengan tepuk tangan. Cobi. Bimang qad wahada. Napa? Jenengan pengen iki? Mriki tak sangoni, cepet. Tak hitung sampai 3 nek durung nyampe kene ora sida tak sangoni 1 2 3. Mriki minggah. Saged mboten? Mboten saged, aksesnya nggak bisa. Oh, nggak bisa. Ya sudah. Ngene, nyambut mik malih, Mbak. Nggih. Nyambut mik malih ada. Oh nggih ta. Masya Allah. Cek. Berdiri ya sewu. Asmane Duriyati. Walah, sabar. Duh. Salam Rian, salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asmane. Duriati. Ibu Duriati. Nggih. Daleme pundi? Tulung. Sik. Daleme pundi, Bu? Tulung. Babak tulung. Celak napa tebe? Tebe. Nete napa mriki nete napa? Tosa. Rombongan Tosa. Oh, rombongan Tosa. Nggih. Berapa orang? Tosa tunggal dosa ini. Oh. Nggih. Ngoten niku bayar ta, Bu? Bayar. Bayar pinten sak wong? Kansal welas mulai. Oh, gancang Nggih. gangsal welas. Nggih. Mantun ngoten sak Tosa tiang pinten? Sedoso. Oh, tiang sedoso. Nggih. Mriki pengen napa? Pengen ngaos. Ningali Umi. Umi. Jenengan putrane pinten putrane? Kalih. Kalih. Nggih. Mboten tumut. Mboten. Estri jaler Jaler santen. sedanten. Nggih. Oh, Mpun gak ada putu kok, Bu. oh pun gak ada putu. Nggih. Ya pun, ngeten. Bu, kula tingali jenengan wong sing paling semangat. Terus kan jenengan nyuwun iki to. Nggih. Tak paringi penawaran. Rumono aku dhisik, Bu. Ya, tak paringi penawaran. Penawarannya kaya ngene. Contoh. Wong gagah ngombene larutan cap kaki 3 1.000. Purun apa mboten? Purun, ayo. Nyekel karo nyekel iki. Wit nggih. Amit nggih. Nggih mboten napa-napa. Ayo. Wong gagah ngombe sap kaki 3. larutane ndi, Bu? Baleni maneh. Groge kok. Mboten apa-apa, kalem-kalem. Wong gagah ngombe larutan sap kaki 3. Tepuk tangan. Kita paringi 1.000. Nah, 1.000. Niki cukup napa kurang? Ah, pokok melu jawab iku. Ditakoni iki kok. Cukup napa kurang? Kula paringi 1.000 maneh dadi 200. Ngene tapi. Ben ora ngelu, ngombe larutan cap sekel 3. Ayo. Ben ora ngelu ngombe larutan sap sikil 3. Sing sikile ana 3. Sikil sikile ana 3. Baleni maneh ket awal sampai akhir, ayo. Ben ora ngelu. Ben ora ngelu ngombe larutan. Sabar. Tarik nafas. Topi, ngeten lho Bu, ben ora grogi. Meke aja mudhun, ning kene terus. Ayo coba bareng kali kula. Kene tak uruki ben ora grogi. Nah, tarik nafas. Ayo pelan-pelan. Tarik nafas. Tarik nafas ngene Bu. Ngono Bu, ayo. Tarik nafas. Yo, ben ora ngelu. Ben ora ngelu ngombe larutan sap kaki 3. Lho. Sikil 3. Baleni maneh. Ben ora ngelu ya. Ben ora ngelu ngombe larutan sap kaki 3. Sikil 3. Kalem. Ngene Bu. Ben ora ngelu ngombe. Ben ora ngelu ngombe larutan cap sikil 3. Ngono lho Bu, ayo. Ben ora ngelu ngombe larutan sap sikil 3. Sing sikil 3. Lho, sing sikile ono 3. Ngono lho Bu, baleni maneh. 200.000 Bu. Apa kurang? Sampe ini soto ora, muni kurang iso ora? Le, sampean purun apa mboten? Ki sik ono iki 100.000 ki, purun mboten? Purun, ya wis. Iso ora? Iso. Niki kan lare nggih. Koyoke saged lah diangkat mriki. Tapi nyotolong Pak Banser ayo. Niki angkat Pak, arek cilik. Niki lho Pak, larene iki lho. Nah.
Ayo diangkat kali bapak mriki. Ya tak paringi. Endi, Mbak? Niki kula paringi kagem jenengan niki. Nggih, sami-sami. Oh, nggih ta? Nggih, atas atas. Nggih. Ya tak iso ta, munggah ta rene. Ayo. Niki. Sampeyan mau diangkat ta? Diangkat ambek bapak Rene. Rene. Adep rono. Iso apa ora? Kaya ibuke mau iso apa ora? Sikil. Nah. Pelan-pelan, pelan-pelan. Kalem. Ayo. Mike delok kene. Ayo, Mike delok kene. Mike. Tenang. Tenang, yuk. Bismillahirrahmanirrahim, yuk. Mike delok kene. Ayo, Mike delok kene, Le. Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Tenang ya. Ayo, bismillahirrahmanirrahim. Hah? Nggih. Ben ora ngelu, ngombe larutan cap sikil telu. Oke. Ben ra ngelu ngombe cap sikil. Ngene Le. Namamu siapa sih? Namamu siapa? Vicky. Nama panjangmu siapa Ki? Vicky Saiful Rohman. Oh, panggilannya Vicky. Cita-cita pengen jadi apa? Polisi. Ngadep rono. Polisi yo. Jograk. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Jalan di tempat, gerak. Ya wes, hop, wes. Ayo coba mana? Tenang ya. Wes, relax. Sudah relax? Ya. Ben orang ngeluh ngombe cap. Larutan cap sikil telu. Sampe Rene mau karo sapa sih? Rene karo sapa? Ibu. Ibu. Ayo bikin ibu bangga. Ayo. Muni sikil telu. Ben orang ngeluh ngombe larutan cap sikil telu. Sing sikile telu. Heeh. Sikile ana pira sampean? Loro. Alhamdulillah. Mari kita lanjutkan deh. Yang penting yang hadir di sini. Kita paring ini Ki. Maaf. Duh, kena metengere. Ngaji awan alhamdulillah kepanasan saged ngaji bareng lillah tambah ireng. Apapun kondisinya, bagaimanapun situasinya, tetap ucapkan alhamdulillah. Mungkin derek tanglet. Niku kan tengah-tengah ono batasnya pager nggih. Bedane apa? Sing ning ngarep karo sing ning mburi. Lah gayane VIP apa? Tantangannya jenengan tingali, tantangannya dewe-dewe. Sawang sinawang. Jare sing nang mburi, enak yo ning ngarep ketok. Ning mburi gak ketok.
Sing nang ngarep ndek ngomong nang gone sing mburi enak yo, sing mburi ora panas. Ning ngarep. Berarti enak niku sawang si nawang. Sami kados jenengan nek nyawang tanggane ana tanggane kok koyoke uripe penak. Ki tanggane ningali jenengan uripe yo penak. Sawang si nawang. Enak dirasakno dhewe. Kula ningali jenengan enak. Jenengan ningali kula enak napa mboten? Enak. Kari nyekel mik ngoten nggih? Padha. Kula ningali jenengan yo enak. Ya Allah, wong kene iki cek lemu-lemune. Kira-kira ndek utang apa mboten? Alhamdulillah. Siapa yang paling bahagia? Dia bukan yang paling banyak uangnya, tapi yang paling banyak syukurnya. Iso ngaji, alhamdulillah. Iso sembayang, alhamdulillah. Iso silaturahim. Keluarga bahagia. Sifat syukur itu bisa menjauhkan kita dari rasa sombong. Kenapa? Syukur itu kan mengakui bahwa adanya nikmat atau tidak ada nikmat, semuanya itu tetap nikmat dari Allah. Tapi nek wong ora syukur, rasane kaya kurang terus, sambat terus. Rumangsa aku wis usaha akeh tapi kok dikei Gusti Allah hasilnya ora padha. Aku sugih ya mergo aku, duitku akeh ya mergo aku. Padahal wong sugih niku iso dadi sugih mergo Gusti. Jenengan semerap Bu, nek ana wong kepengin uripe ayem, resepe napa? Aja rumangsa melu duwe. Tak baleni maneh. Napa Bu? Aja rumangsa sing muni tak dongakno iso budal umroh. Sing meneng ae karo ngene-ngene. Ayo bareng-bareng. Aja rumangsa melu. Sakedap iki koyoke ana beberapa oknum sing ora semangat. Ngeten nggih, tak bagi nggih. Niki regu A sampai mburi. Garis niki regu B. Regu A. 1 2 3. Oh. Regu A sing ngarep semangat, sing mburi koyo wong kakean utang. Ayo regu B. Siji sik dorong. Yuk monggo. 1 2 3. Ojo. Iki semangat iki, tepuk tangan untuk regu B. Regu B iki regu akeh mangan. Jenengan semerap mboten Bu? Ana wong sing terkenal mobile akeh. Tukang parkir. Sombong napa mboten? Mboten. Napa kok mboten sombong? Mergo ora rumangsa melu. Makane gak sombong. Alhamdulillah. Tukang parkir iku nggih gadah sepeda motor kathah. Nggih, sombong napa mboten? Mboten. Napa kok ngoten? Mergo gak rumangsa melu. Kula kala wingi ngaos, Bu. Pas ngaos niku kula nembe ngomong, aja rumangsa melu duwe. Dumadakane pas perjalanan kula ngaos tenggene Malang. Mobile kula niku nubruk. Nabrak dan ditabrak. Jadi ngarep nubruk, mburi. Lho, sik ta piye to, Bu? Mburi ditabrak, ngarep. Jenengan iki basa Indo ta basa Jawa? Nek kula nabrak ya jenengan nabrak, ngono lho Bu. Nek mburi nek ngarep nabrak, mburi ditabrak. Mburi ditabrak ngarepe nabrak. Berarti nek mburine ditobrok ngarepe ngono lho yuyu. Jadi ngajeng iki nubruk, mburi ditubruk. Pas nembe kula mantun nebruk, brak. Langsung lambene kula. Asline ra mampu, tak mampu-mampuno. Oh iya, gak rumangsa melu. Gone Gusti
Allah. Jenengan ugi apa yang jenengan miliki saat ini, sing jenengan duweni saat ini niku jenengan gak melu. Duwe kabeh niku ngene Gusti Allah. Makanya jenengan nek ditinggal sedo. Napa nek basa Tuban sedo napa? Mati. Tuban niku basane halus apa kasar? Kasar nggih. Alah gak kaya kula Surabaya wonge lemah lembut. Kono gak terima kono. Nah, nek basa Surabaya niku sedo. Ana basa hoak-hoak, pejah. Ana basa tilar. Nek Tuban mati. Jenengan ditinggal sedo kali keluargane, ditinggal meninggal, ditinggal mboten wonten, sedih, angsal. Tapi jangan berlarut-larut. Mergane napa? Kudu sadar bahwa niku ngene Gusti kula jenengan ora melu. Bojone jenengan ilang. Dikondol wong. Wis ora usah sedih nemen-nemen. Mergo rumangsa nek gak melu. Alhamdulillah. Tapi sing biasanya digondol wong niku wong lanang apa wong wedok? Oh. Makanya lisan harus tetap mampu mengucapkan alhamdulillah. Ngoten nggih Bu nggih? Nak jenengan sampun nate kepanggih kalih kula atau pernah mengikuti pengajian saya pasti tahu ada sholawat yang selalu kula baca. Entah di depan, di tengah, atau di akhir sholawat niki pasti kula waos. Tapi mengke khusus sholawat niki mengke kula mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten dibagingi kalih sinten-sinten riyen. Khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jenengan sedaya. Sing khusyuk, sing hikmat, sing fokus. Cuman sederenge kula lajengaken, kula nderek tanglet rumiyin. Tradisi wong tulung tlaga, tradisi wong tlaga agung, nak pengajian kados ngeten biasane diluk napa suwe? Suwe. Biasane suwene jenengan niku buyare jam pinten? Jenengan apa kuwat iku nyekeli kerdus sampe engko? Jangan sewu Bu. Mas ya tutupan kerdus ki yo maceme dhewe-dhewe. Ana sing kerduse wis dibuka. Ya toh, ana sing kerduse disuwek. Ana sing gak diapa-apakno langsung dilendase ngene. Maka khusus sholawat niki tenang rumiyin nggih. Khusyuk rumiyin, khidmat rumiyin. Jadi ngaten Bu, jenengan nek kepengin dungane mandi, pengen dungane mujarab, napa nek basa Tuban mujarab napa? Mandi, manjur, pengen dungane mandi. Carane jangan lupa harus punya istiqomah. Istiqomah niku napa? Istiqomah niku amalan yang dilakukan secara ajeg, kontinu, konsisten. Makane nggih ngapunten, nyun sewu khusus sholawat niki niku bentuk istiqomah kula nak wekdal ngaos. Mugi-mugi barokahe kula jenengan mau sareng-sareng sedaya kepinginan kula jenengan diijabah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salamullah ala Yasin Habibillah. Moga ala
Salatullah ilahi salimil ummah minal afati wan nikmah wa min hammin wa minhum ma bi ahlil bad ya Allah monggo. Salatullah ala mugi-mugi barokah waosan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih kula tingali wajah jenengan wajah wong sugih kabeh. Wajah-wajah ahli surga kabeh. Wajah-wajah calon haji, calon hajah. Wajah calon jenazah. Nyapa kok gak amin itu? Ya gak usah wedi, Bu. Wong sedaya tidak bisa lepas dari takdir mati kok. Nggih napa mboten? Tidak ada yang bisa lepas dari takdir mati. Aish masyita fa innaka mayyitun. Uripo sakarmu tapi ilingo awakmu bakale mati. Iki kabeh mati kabeh. Regu A mati. Regu B mati. Regu nyelempet-nyelempet kaya ngono iku apa maneh mati. Sing nang ndukur panggung keri-keri. Maneh gek ngapunten, nyun sewu siang menika kula jenengan kempal tenggene mriki, bareng-bareng tenggene mriki golek kaapian gawe sangu mati. Lho, sangu mati niku napa budal tenggene mriki? Nggih mboten. Maksudnya niku ngelakoni keapian. Karena pada hakikatnya kula jenengan iki urip tenggene donya dikengen ibadah. Lapo-lapo diniati ibadah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Kabeh sing diciptakno sedaya ingkang diciptakne kalih Gusti Allah, semuanya diciptakan untuk beribadah. Jin, malaikat, kabeh dikongkon ibadah, termasuk jenengan. Jenengan ugi dikongkon ibadah. Apalagi siang ini itu acara dikemas kalih panitia dalam rangka memperingati Maulud Nabi Muhammad SAW. Nek cara hitungan dinten niki niku ijek maulud napa sampun boten? Bulane. Ijek maulud napa mboten? Berarti pun liwat nggih. Lah terus kok jauh mulutan napa angsal? Ya angsal. Malah mulut niku sebaiknya dilaksanakan sesering mungkin, apa bosone sering niku napa, Bu? Selalu mungkin. Ya sesering mungkin. Maksudnya pripun? Maksudnya niku jerapahe jenengan rakut nggih. Kenapa? Soalnya ada beberapa orang memaknai Maulud Nabi. Ono sing seneng, ono sing ora seneng, ono sing biasa-biasa.
Padahal nek seneng man adzama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam sapa wonge seneng melu seneng tok. Mung seneng tok. Ayo jenengan muni tok, mung seneng. Mung seneng. Seneng tok lho, Bu. La yakhruju minad dunya, tidak akan dia meninggalkan dunia illa bil iman, kecuali nggawa iman. Makanya wayahe mulut Nabi kudu seneng. Bentuk senengnya adalah dengan banyak membaca sholawat. Berarti nek hitungannya sakniki mlebet wulan napa? Jenengan iki apal wulan-wulane wong Islam napa mboten? Apal nggih? Ayo coba bareng-bareng. Sedaya. Muharram. Ayo Muharram, Safar, Rabiul, Jumadil, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Dzulghafur. Udah kongkon muni bareng-bareng kok meh. Jenengan paling iso basa Jawa nggih? Ayo coba, Muharram napa? Sura nggih. Yuk, Sura Red Ru Wis sura maneh. Oh, jenengan iku mboten saged nek Rajab, Sya'ban, Ramadan isoke Rajab. Wah. Ya ora apa-apa wong pancen wong Jawa. Makanya dicocokkan dengan budaya orang Jawa. Ya itu kan saking kreatifnya para ulama zaman dulu. Makanya nek jenengan sakniki kalau melihat di dunia nyata atau di sosial media kok wonten tiang piantun ingkang ngilokke kiai, jenengan mboten usah tumut-tumut, ora usah melu-melu, jenengan kedah takdim. Sebab nopo? Al ulama warasatul anbiya, ulama adalah penerusnya para nabi. Mugi-mugi sedaya ingkang tumut hadir pinaringan asal barokah saking pertemuan kita, asal kesaenan. Ibu jangan lupa banyak membaca sholawat. Kalih nopo? Kalih la Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa maghfiratan ba'da al maut. Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal 'afwa 'inda al hisab. Allahumma ashfina syafi wa afiyatan mu'afi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama wala alama ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Allahumma khtim lana bil Islam, Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah bi barakatil Fatihah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, hati-hati di jalan, hati-hati barang bawaan. Kawula nyuwun agungipun pangapunten sedaya lepat kula, mugi-mugi manfaat. Kawula tutup al afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.